Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah penonton nih semangat semua nggih. Nggih wilujeng dalu ugi bapak kalian ibu masyarakat pundi mriki wau Bu. Mojo jompong nggih. Jompong nggih. Nggih. Ya bersama. Nggih wilujeng dalu ugi bapak kepala desa nggih mriki. Nggih ugi bapak kepala desa, ugi bapak-bapak perangkatipun, juga bapak-bapak panitia wilujeng dalu, ugi seluruh sabu juga wilujeng dalu, semuanya yang sudah hadir matur sembah nuwun. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi Rehan. Halo.
Sugeng dalu Om Jono. Wilujeng dalu ning sanana disco. Sampun ngaturaken tembang Rehana. Antusias banget penontonnya ning padat merayap full pokoknya. Alhamdulillah. Berdebet-debetan. Nggih kula wau sampun ngaturaken matur sembah nuwun dumateng masyarakat Jompong, dusun Jompong nggih. Dene penapa ngrawakaken Budu Wijaya. Mboten kadang-kadang matur langsung kemawon dipunaturi panjenenganipun Bapak Ketua Panitia utawi Kangmas Karang Taruna yang dari siang mempersiapkan pagelaran dalu niki wow. Ya sumangga mas-mas yang di sebelah panggung niki yang berkalung panitia. Nggih, berkalung kuning. Berkalung kuning. Ayo Mas, mombong ten mriki. Nggih barangkali Bapak Kepala Desa atau Bapak Perangkat Dusun. Boleh, kula kasih kesempatan. Monggo, mas-mase mboten ta? Mboten. Oh, masih menunggu. Mangke dibobor lho. Masih malu-malu. Kok biasanya nek kate mari kok gompo satu lagu neh. Bingung aku sampean. Gini, ngaturaken sembah nuwun buat penggemar setia. Wes nanti ae digedeng terus penggemar sabu tanpa terkecuali wes di samping belakang depan full pokoknya. Yuk dikasih satu lagu malih sambil menunggu persiapan dari Karang Taruna. Oh nggih, sekedap Om Jono. Madam dapat surahat. Monggo. Nggih Mas. Niki dari Abah Tommy Sabu Arsita, tim Osek-Osek. Request lagunya Tragedi Tali Kota. Jelas kisahnya iki Mas. Jelas kisah nyata ini. Nggih. Tuku gak cocok, nomornya kegeden. Lah nggih. Mangkane dibalekno. Nggih. Nek kate nukokno diukur dhisik Mas. Lha nggih. Nggih. Niki pripun? Karang Tarunane sios pripun? Masih persiapan nih kayaknya. Sudah ta. Oh, nyuwune Bukit Berbunga. Oh, Bukit Berbunga. Bilang dong yang sudah. Lah nggih, go paling ngene. Ya mana dulu Bukit Berbunga atau Tali Kota, Delewung? Yuk Bukit dulu Neng. Nggih siap. Monggo perwakilan dari Karang Taruna. Mboten. Di bawah saja apa naik? Oh nggih, wis ndek nisor ae wis ndrumus Mas. Ndek dhuwur tambah akeh setrume aja. Monggo Telemong. Yuk. Awas aja tawuran masalah. Selamat malam, dikoyak kembali Budi Wijaya lagi Mas. Ada Telemong nanti galau. Ada Moratuna Lighting.
berbunga sampun kula layani, matur sembah nuwun. Request dari untuk mas-mas IRC Ikatan Remaja Jompong ternyata. Ikatan Remaja Jompong. IRC gini jalur ini THJ Audio kerja bareng kali ID Pro Audio. ID Pro nggih matur sembah nuwun Mas. Di depan Anda itu suaranya menggelegar pokoknya wis. Nggih. Lagi sabun dari remaja ikatan pripun nih dari yang remaja-remajanya IRC nggih. Untuk bapak-bapak panitianya juga menawi wonten nggih mboten napa-napa kula aturi. Siap. Ugi matur sembah nuwun untuk sabu-sabuku yang sudah hadir, yang selalu menemani Budi Wijaya dimanapun berada. Matur sembah nuwun atas partisipasinya. Nggih, monggo langsung request dari niku wau Tali Kotang. Tragedi Tali Kotang. Tragedi Tali Kotang. Sing besar niku. Nggih. Terima kasih bos sumetannya. Lah nggih dikembalikan. Pokoknya disumet ini. Monggo yuk Tragedi Tali Kotang. Untuk Mama Hera, selamat datang matur sembah nuwun. Waduh iki bulan 12 kalau nggak salah ya Mama Hera ya. Ten kene Umi Hera. Heeh. Oh nggih. Oke di belakang gini. Yuk, terima monggo. Teji. Ladrak. Budi Wijaya. Biyen wis tak tukoke Apa Mas? wujud tali sakotange saiki aku ireng sareng muga menyang ngendi tanpa pamit lemberi opo kowe lali karo Terima kasih. aku Jane nemewu kuwi wujud tresnaku jare kowe melu Yang di belakang juga kembali ya. Layu opo kurang larang buka sareng kowe irang pengen bilang ku goleki Tali Kotang. Terima kasih. Tali Kotang wujud peseku nang
Terima kasih. Yo. Biyen wis tak tukoke Apa, Mas? musuh tali sak kotangi Iya. saiki rela kok ireng sae lunga menyang ngendi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki Jane ora ali, Mas. Sajan regane lemeng kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang ku kesane kowe ireng dengan biarku goleki bali kota Niki wis dalini aku curake. Mereka ukurane kurang gede. Aku dalam maning ukurane tambah gede. Yen ra gede aku ra gelem gawe. Rungokno aduh kan basandum basuki aku ora bakalan yen Gusti ngeparenake mesti bali Kali kota iki tak simpen kane peti kali kota wujud tresnaku nang kuti Hari kota wujud tresnaku nang suci. Tali kotang sudah. Terima kasih. Suwe gak tau muni kok yo enjo yo ning. Lah nggih wenco lho, Mas. Nggih, lagune almarhum. Nggih, candhikipun. Kasih. Napa malih? Duka niki. Sakarsa. Heeh. Lho ojo manggadir, Mas. Sampeyan tak goblek-goblek tak kapokno. Apalagi dari Karang Taruna. Munggah lo ya. Munggah. Kadose mboten siap, Mas. Mboten nggih monggo. Malu-malu kok mriki kok. Oh nggih, monggo mborong derek jenengan mawon. Kene kula badhe atur salam dumateng Mas Kosim. Nggih. Kanca seprofesi kali kula jenengan ngeten iki. Mas Kosim selalu MC. Pundi niki? Mas Gosim. Daleme di sebelah mriko. Oh, nggih. Yang wau bantu kula sampunan. Oh, nggih nggih. Matur sembah nuwun. Pripun niki, Mas? Monggo jenengan Diparingi gerikis mawon, Mas. Oh nggih. Gerikis nggih monggo ninggal katristan nggih monggo. Nggih. Niki mau anut pasrah kok. Oh ngaten. Karang Tarunane terus duwike wis resik, getarian. Kok ya banter men, Mas. Iya. Tapi kalau seneng kok Neng. Lah nggih, pripun, Siang Mas? waduh semangat banget pokoknya mempersiapkan pagelaran dalu niki wis Nggih. kursi disiapno niku karpet digelar di depan panggung niku wis. Alhamdulillah antusias banget. Nggih, monggo. Gerikis nuwun.